kula ngelingke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku ngelingke muni piye jal raimu nganggo kudung gede blah aku lah ya ngono ki jenenge ngelingke paudu sak ngertiku ngelingke kowe iki yo kleru lah kedahipun kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu nek disawang yo apik kok gede blah Tatin ki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain iya yo Mbak Tatin ya monggo Mbak Tatin saya parah iki ngayahi loro wis kok ngene tambani semono ki nek ra nyante kok rambruk iki Mas gayane ya iya Tin endi ta wonge aku kok iki lho Pak gedene sakmene kok ya ora ketok kene wae ya ora sahrono Mbak Tatin pripun kabare nggih kabare sae tak nggih sehat to nggih alhamdulillah jenengan sehat sehat tambah ayu makasih nggih Pak Mbak Tatin tambah ayu tolaan ayu kok ayu ayu kowe ki kok muni ayu ngono ayu oh ayu saking ayune dadi ayu ngono ayu kamu Mbah wis selamat to Tatin itu selamat kowe mbiyen rak tau dadi yang selamat biyen kok ngerti to Mbah ngerti aku sadurunge winarah we blas ora ngerti kok wis mati ya Bang wis mati karang musuh kowe kok lah ngopo nek musuh aku ora apa semono ya semono waduh lah ngopo lho ya semene ya agak weruh gagas wis rontok lah ngopo jelaske ora apa kowe raja omongan Nduk kok kaya sentimen banget kowe nyawang rupane wegah meneh krungu suarane mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku ngapa lho Lek Mbak Mimin kupinge kok disumpeli kapuk barang iki krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15 cacahe sing pareng rawuh 8 dina iki maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat wah dilukir liyane maksudku ger ngono lho salahe apa to apa penjalukanku ki ngebot-botke wae laras Pak ak dhewe ndelok aku ya punya hak untuk memilih maksudnya menungso siji sapa aku udah nyebut jeneng main krasa dhewe tak nei dalan tengah anggur wong sing atine wengis tak nei dalan tengah aku disio-sio lho ha iya ngertine para-para ki aku atiku sing elek lho rungokno nek Tatin teko kowe lera menyang ya mana-mana aku dadake sore ha ya wis kok sesuk MOU-ne harus diperjelas piye nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat sapa sing ngakon sapa lho aku ki ngopo lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho wis Pak wis kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya sapa sing unekke sapa dadine jarne aku landhep dengkul sing ngomong sapa pring dilincipi oke banget aku keloro-loro ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu aku ki jenengan ora piye-piye rasa sok manis kowe lho bareng wong sak alam donya ngece aku mbuli aku lha ngece piye mergane ngopo nyun sewu lho aku jarne aku ngomong ngene iki sik to sing kuwasa ning kene iki aku betul lho Pak kene iya lah ngopo kula iki jane sak sabar-sabare menungso iya kene aku nek mung dunekke gak wis dunekke rane tuwa ora apa-apa aku nek seru banget lho jane kowe ngopo jane ya lakon seminggu kepungkur heeh kok ya kuat ya ra kula mau ngelingke kudunge Tatine ra bener apa kula nek bar babakan iki lho slilite kuwi dilangi mula nek bar mangan tahu ki kumuh kok nyangkut ning asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem terus piye karepmu maksud kula nek kula ngelingke Tatin ngoten niku mbok Tatin iya ngono introspeksi dene omah mriku mamah kalih kula dadi ketoke kula ku sing leletek wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah kula dibuli lho sak alam donya nyon sewu cangkeme mimi kae bosok kula tinggal keloro-loro kula lan cen iya ki rumangsaku kowe meneng Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rambuke. Kok ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dora akur. Kisru ngoten to. Daro. Terus karepmu piye? Maksud kula niku nek aku mayang. Nggih, nek enten Nek kula. kowe Tatin ra mangkat. Upama kudu mangkat mergo kon meneng begegek
Lah aku gak ra iso meneng Loh, wae. Lah saiki aku padol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke, yang ini gendino, Mbak. Duh, kejeglok. Terus aku padol apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku yo tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalu dekek menungso terus. Aku ini ora banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan jo undangan bayaran ya ora. Ora. Iki wis Aku dikritik piye-piye ku. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki ki Aku banget. Terus Aja iki aku Bu aja. Sri Muslimatun ki belo aku ora mungkin aku nang kene iki ora mungkin. terus aku kan piye lah sing bully udu aku lho. Kerjane alusane karo aku sing alus. Lah sing marahi sapa? Sing marahi ra alus sapa? Ben ditengahi karo Pak Seno, cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku iki piye njajal ngomong. Lah yo tak kon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku Ngelengke muni piye jal? raimu nganggo kudung gede blah aku mau. Lah ya ngono ki jenenge ngelengke apa udu? Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo Lah. kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, Nggih. nek disawang yo apik. Nggih. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain kae. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku jane ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Dame. Aku karo kowe Salim. damai wae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem dame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbak? Hah? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi- di Ngapura. Carane piye? Ya jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Ngomong piye? ilmune. Sing alus, Omong ten sing 11. Netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin maligi, Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tatin Tatin kok. maliginipun. Kok Tatin? Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Seno. Nah. Mbok pilih kladuke ngatur kula ku nyuwun pangapunten. Kok kaya wong namung ngemis. Sedaya wong samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora kena. Kuwi- Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumasamu kaya ayu-ayu apa? Kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon-mboni. Pakmu kahanan kaya ngene piye to, Pakmu? Anakmu piye? Tatin ngono. Apri kancaku mbot gawe mendina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Ngapa, Pak? Lah kok ngapa lho, Pak? Kok Mendem, lagi. dhek mendem kaos kaki. Karupane ngono ngapa to, Mbah? Ora iso cepling le dan kuping rambuté mlebu kabeh kok. Rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong Pak. kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Wis cukup semono. Yo Mbak Pura ya Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tati Ya. nggih nembang apa? Sri Uning. Ya. Pak, iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik no. Wong kok nesu meneh kok kowe bansine tuwa iki. Kira gak ardame yo gawe masalah. Maaf, ceplosan lho aku ora
muni dhewe. Tatin. Ngapa? Ngapa? Iki suasanane lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, Aku ora ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tua ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banji usur. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa arep digawani. Nggih, ngagem bawa, Pak. Iya no. Putri kang sulistyeng warni Sri hening mastika tuban Apa? Suket gojong aja nganti krungu lho tenan lho. Rasa. Anu tatin ki pasang susuk nang nggon ilat. Nang aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digawake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lah ya aku yang ya aku kok mulo kok ora ngomong. Bocah ya biasa Biasa. kok pengemare nek sak madya ora mungkin. Ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kompor. Kok ora nek tungkune ya, Pak? Hah? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono. Tati. Karep melu sapa? Ambilan iki. Sing mburi dikeki Aku ki apa? ra belo-belone. Aku ki kan Sing mburi keki apa aku krungu? tegese dinai. Sing mburi keki apa? Loh, nek mburi. Omong Kok, sing mburi kok. keki apa? Lah kok iso? Lah nek nang mburi ki rak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Lah nek ra nggawa kek mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Wah. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane iki. Ora padudon. Pancen Iya. iya. Aja tok anu to, iki ya seneng mimin ki ya senengane kok. Cuk-cuk ae. Ucuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Aku tak tentremke. Kene. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Wis tau dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Aduh ya. Enak. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkung bacana Kamu bundel nyocok Tok bundel bundel ki. Wong bundel kok nyocok ki piye to? Ah iya bundel wae nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa ya? Pleci. Oh. Mulanya kugruk. Nyaku. Ya terus. Pepilo Wiratmaya Tanurung Sri Uning gugur dadi kusumaning tuban. Ya, mangga. Ya, suarane ya apik kok ya. Dikancani ta, Lek? Ayo. Ya. Pak De. Sari hening mustika tuban labuh asman lan sabaya pati marang raten wiraya
Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin masih ono. Yo. Ki mau muni gending Sriuning mumpung sing padha rawuh akeh. Yo ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta Sriuning Abah Sukron Suwanda gerah ning rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras. Ya ngono ya diparingi sehat. Ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat. Ya amin mak. Muga-muga ndang waras, ndang sehat. Ya wis menehi rejeki wong pirang-pirang. Lah ya lumantar lagu Sriuning iki sapa wae sing ora kerejeken. Ya iki mau ya kerejeken kuwi banji loro karo wedokan siji kuwi. Lho omong kok sing apik. Matur sembah nuwun tanpa upami. Ya. Wis gek bali nggone Tin, kok ndak malah selak padu meneh. Kana. Sing siji rupane kaya serigala.